Ya Allah, lawas nemen ora ketemu karo mumpuni. Sekali ketemu keprok tangan kabeh. Kaya ngelepeki darah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged gedene samono berangkang ngerenggunuk ujarku apa jebule bayi kaplak. Pak Banser niki Pak Banser sudah mengingatkan sing padha ngasto gelang. Lho gelange ninine selengen-lengen ya Allah ni. Mboten napa-napa. Karena memang nek duwe barang apik niku silahkan dibeto teng pengajian, mboten napa-napa. Bene barang sing apik sing anyar kuwi mau ndadekna barokah. Tapi saya harap panjenengan gone ngasto gelang anyar, nganggelangi selengen-lengen nganti gelang keroncong. Dinggo kabeh. Ngatos-atos nggih. Boleh bareng. Nek barang anyar niku malah dianjurkan nggone nganyari digawa tenggene majelis taklim. Ning aja sengaja dipamerna. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Cek 1, 2, 3. Mohon perhatian untuk jamaah majelis Ustadzah Mumpuni untuk sekitar perhatian saudara-saudara, ibu-ibu, untuk yang membawa HP, dompet untuk diamankan masing-masing. Sekali lagi, bagi yang membawa HP, dompet diamankan masing-masing. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harrama syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi, khususan ila ruhi jamil ahli kubur minal anbiya'i wal mursalin, wa khususan ila almarhum Bapak Warso bin Tajrid, Bapak Mitan bin Fulan, Bapak Matiani bin Fulan, wa khususan ila ruhi Mas An bin Fulan, Ramiah binti Fulan, Sutinah binti Fulan, wa khususan ila rohi Suswanti binti Fulan, wa khususan ila rohi Subur Kusnoto bin Mansur, wa khususan ila rohi Mansur bin Fulan,
Mugi-mugi tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun pangginaken teng swarganipun Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati. Rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati. Sareng salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah ala yasin Pak Sunarto uripe berkah, putra putrine soleh soleha, negor kayu kayu cengkeh, bojone ayu gelange akeh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaih. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Taryoto ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para ustadz ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira ustadz tim kawula kang kala pundi-pundi ingkang kala taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Matur nuwun Pak Banser. Oh, dadi nang Jatilaba kowe langka meja sing gedhe ya. Sing gede Bansere. Ya Allah ya Rahman, sampai-sampai Pak Banser saking semangate mengamankan pengajiane mumpuni niku ya Allah. Sampai mangke niki Pak Banser sing gede dewek matur. Mumpuni nggone munggaring panggung pan dicekeli apa ora? Tak jawab nang nyong. Pak Banser ora usah nyekel-nyekeli nyong. Salah aku durung boco mbok nyetrum. Lha kowe Pak Banser biang nganti ali-aline sekeong-keong nih. Nih, mboten dicekeli anak-anak Pak Banser. Wong aku diring-iri nang Pak Banser bi ya Allah. Wetenge dempel-dempel aring nyong, Bu. Tapi luar biasa, Bansernya semangat. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat Banser Jatilaba.
sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Jatilaba. Wabil akhos dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Jumadi beserta perangkatnya toya mewakili kang tansah kula hormati nun injih ingkang tansah kawula muliaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat panjenenganipun Bapak Sunarto saha Ibu Tati sak keluargi. Mugi-mugi Bapak Sunarto Ibu Tati diparingi sehat panjang umur, muring manfaat barokah, rezeki ingkang maslahah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng pinanganten sarimbit mempelai berdua panjenenganipun Den Ayu Samrotin binti Bapak Warso almarhum kadhaupaken kalian Den Bagus Wastum bin Bapak Sobari. Mugi-mugi mawon panjenenganipun pinanganten sarimbit saged tambahan keluargi ingkang mawaddah warahmah wasakinah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng Tanfidiah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Jatilaba ingkang tansah kula hormati nun injing kang kula muliaken. Wabila khos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati. Boten supe dumateng keluarga besar Jamiah Sholawat Qasidah saking Jatilaba kan tansah kula hormati nun injih kan tansah kula muliaken. Wabila khos dumateng sedaya keluarga besar penanganten kakung, keluarga besar penanganten putri, ugi mboten supe para glidik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris cenang, tukang patang, tukang godhog wedang, sededek bengi keteng pedangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan ndang cepet entuk suami, sing joko-joko ndang cepet rabi, sing tua-tua moga-moga pada cepet entuk rezeki ndang enggalo munggah haji. Amin Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji puaja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ya Allah, lawas nemen ora ketemu karo mumpuni, sekali ketemu keprok tangan kabeh kaya nglepeki darah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged gedene samono berangkang-berangkang, ngerenggunuk ujarku apa? Jebule bayi kaplak. Pak Banser, niki Pak Banser sudah mengingatkan sing padha ngasto gelang. Lho gelange ninine selengen-lengen ya Allah ni. Boten napa-napa. Karena memang nek duwe barang apik niku silahkan dibetot teng pengajian, boten napa-napa. Bene barang sing apik sing anyar kuwi mau ndadekna barokah. Tapi saya harap panjenengan gone ngasto gelang anyar, nganggelangi selengen-lengen nganti gelang keroncong. Dinggo kabeh. Ngatos-atos nggih. Boleh bareng. Nek barang anyar niku malah dianjurkan nggone nganyari digawa tenggene majelis taklim. Ning aja sengaja dipamerna. Mboten maksud napa-napa.
Umpamane arep pamer yo hak-hake panjenengan. Cuma niki wau Pak Banser sudah mengingatkan. Kata sanget tukang copet teng pengajian. Termasuk onten HP, onten dompet, supados monggo dipun jaga masing-masing. Ngaten nggih? Insyaallah sih mriki mboten nonton tukang copet nggih Bu nggih. Tapi kan waspada perlu. Betul. Soale wingi ana sing ngomong lah mumpuni dompete nyong langka isine iki. Tapi pada langkah isine jenengarane maaf nggih tukang copet niate elek. Dikirane dompete ana isi barang berharga, malah ternyata dompete disukna nanggon bokong kene, dicoes lah taline tas, sing kecowes udu taline malah bokonge. Ayo repot napa mboten? Repot, terus mbok ana isine mbok langkah isine, tetep barang bawaan Anda masing-masing dijogo. Ngaten nggih? Mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa Allahumma. Kita ngelahirakan rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa taala ketika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita saged pinanggihan malih saged ketemu malih wonten Jatilaba. Alhamdulillah dinten menika sesarengan wonten dalemipun Bapak Sunarto kalian Ibu Dati sakeluargi. Karanten Bapak Sunarto kalian Ibu Dati kagungan hajat inggihipun menika anikahaken putra putrinipun ingkang asma biasane wonten bannere niki nggih. Niki langka dadi kudu niliki. Biasane Sohibul Hajatnya niku ndamel banner, niki bannernya El Maula Qasidah modern dari Tegal Jatilaba. Moga-moga nambahin sholawat tambahin mahabbah Allahumma. Bapak Sunarto Ibu Dati kagungan hajat anikaken putra putrinipun ingkang asma Den Ayu Samrotin kadhawuhaken kalian Den Bagus Wastum bin Bapak Sabari almarhum ingkang alhamdulillah wingi dinten Sabtu tepatipun tanggal 23 Juli 2022 alhamdulillah telah melaksanakan akad nikah ijab kabul dengan tidak ada halangan suatu apa. Mugi-mugi pinanganten sarimbit saged tomban keluargi ingkang mawaddah warahmah wasakinah dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah diparingi rezeki ingkang murah ingkang barokah amin Allahumma. Salawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah Allahumma. Amin Allahumma. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, berhubung kita ngajine persis di tengah-tengah pemukiman, kula nyuwun suara ehone diicalaken mawon Mas. Kersane mature kula jelas. Tes wonten niki. Nah, kados niki mawon. Asli cetak suarane mumpuni. Betul? Leres? Sebelah kanan jelas napa mboten? Sebelah tengah mriki jelas? Sebelah kiri cetak? Matur nuwun. Pak sound system, mugi-mugi sound sistemnya tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Aja diudik-udik. Wis cukup kados niki mawon. Jenengan duduk manis ngaji karo medang kopi. Sebelah kanan sing pada kepanasan sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma. Wa asa an takrahu saya wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu saya wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja seneng nyepelekna barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Mau gue tiker kelasa di toko nang jenengan rega 5.000
dijagongi bokonge sampean. Bareng panas anu maune nang bokong dadi nang sirah. Pindah nggon. Maune kan dijagongi. Bareng panas anu maune nang bokong dipindah teng mustakane jenengan teng sirah. Ya Allah ya Rahman. Berarti kita pancen ora pareng nyepelekna barang sepele. Sengit karo wong ya arane masyarakat jengkelan ya wajar nggih Bu. Tapi nggone sengit aja kebablasan. Nggone sengit aja berlebihan. Karena sewaktu-waktu mesti kita perlu karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Leres. Kayak dene kelas tiker niku. Maune dibokongi nang sampean. Tapi bareng panas malah maune nang bokong dadi nang sirah. Dadi adem napa mboten? Nah, sewaktu-waktu kita pun butuh karo wong sengit kaya gue, maka sing sami rawuh wonten mriki, sing sami kepanasan kula nyuwun ngapunten nggih Bu. Pak Sunarto jane pun menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, dados jenengan duduknya praktis, pokok ngelemprak sikile atis, pada jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, niki nggone ngaji malah asik banget kayak lagi piknik tamasya. Ngene ngaji nang ngisor Wijambu. Keduman snack napa mboten? Ra keduman snack? Ya iyalah Bu, jelas ora keduman snack. Langgar Pak Sunarto gawe snack nganti 3.250 ya hajatane ora bathi. Butuh? Oh, bukan karena wutuh, Bu. Pak Sunarto niku orangnya sing rawuh badhe kathah sanget. Wong ujar kula bewi seri nang Jatilabu, ujarku belangka sing mangkat. Ya kan kuatire mbok bosen kali kula. Mboten bosen? Malah sing rawuh kathah banget. Ya memper Pak Sunarto ora persiapan. Nyuwun ngapunten nggih, Bu. Walaupun jenengan ora keduman snack, tenang. Pak Sunarto mau wis donga. Dongane Pak Sunarto kaya nggih, Bu. Rabbi firli wali walidayya waliman takhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tasidid dolimin illa tabarro. Niku donga teng surat Nuh ayat 17. Ternyata Nabi Nuh niku duwe kebiasaan nek ndongakna wong liya kali ndongakaken awake dhewek ora ketinggalan, mesti ndongakna tiang sepuhe kekali. Kowe Bu, ingatase Nabi mawon ora mungkin kelalen karo wong tuane sekloron, nek ndonga mesti ngucap bapak ibune dijaluk nang ngapura karo Gusti. Rabbi firli wali walidayya ya Allah, ampurani dosa bapak ibune kula. Waliman dakhala baiti mukminan, lan tulung ya Allah ampurani dosane mukmin sing mertamu marang omahku kene. Dados jenengan walaupun kepanasan ra keduman snack wis dijaluk nang ngapura karo Gusti Allah, Bu. Dosa-dosane panjenengan diampura dening Gusti Allah. Allahumma. Sampai wonten doa tolak balane mangke niki. Wala tazidid dolimin. Saumpama koteng mriki ana wong niat ora apik, lah niat ngaji ku malah ngutil, nyopet, nyolong, naudzubillahi min. Utawa nang wong ora seneng karo Pak Sunarto, utawa naudzubillah min dalik sengit karo Budati, wis didonga tolak bala. Wala tasidid dolimin, ora bakal ditambah wong-wong sing dolim illa tabarro, kecuali kehancuran, kebinasaan kanggo wong-wong sing gawe dolim. Naudzubillahi min. Maka walaupun ora keduman snack, tapi kan daging lewian kurban tes wonten nggih, Bu. Sebelah tangan, Bu.
Jajan lewian badai Idul Fitri tes yonten nggih. Tes yonten. Masya Allah pertahankan. Tanggene Sarah Riyadus Shalihin dijelaskan barang siapa meja omae gak pernah kosong, minimal ana rong toples isi jajan sing enak, tapi diniatna nggo nyuguh tamu. Nggo nyuguh aja nggo ngemil dewek. Dados dibiasakna meja omae aja nganti kosong. Minimal ana rong toples isi jajan sing enak, maka saben isuk malaikat rahmat mertamu maring omahe sampeyan. Malaikat rahmat niku aweh kaberkahan karo wong-wong sing pada senang nyuguh tamu. Amin Allahumma. Maka walaupun Idul Fitri sudah berakhir, lajeng Idul Adhanya juga sudah berlalu, tetap omahe jenengan mejane diisi top. Diisi top. Tapi aja toples kos. Toples ana isine. Malah justru jajane sing enak-enak. Wong malaikat rahmat sing pan mertamu, dume badane rampung, toplese sirengginang memes. Melas malaikate mangan jajan alot. Bu, niki ngajine badhe ngantos jam pinten? Jam kali sore. Jam setunggal. Nyamunggah 10:30. Mudune jam 1 siang. Oh. Dadi ngajine 2:30. Napa wonten teng Jatilabak Kyai ceramah nganti 2:30? Anak. Sapa? Nyong. Moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa Allahumma. Acarane mantenan Bu. Nyoman dan bingung pan cerita apa. Wong aku kan bocah. Arane bocah niku kan durung pernah nikah. Lah tapi kalau diutus kalau Pak Sunardo Bu Ibu Dati, niki kon jelasna bab nikah. Niki kepripun nggih Bu? Ibune malah ngendika, malah takon. Ya terserah. Sale undangane ditampa. Bisane undangane Pak Narto kula tampi saestu anu karena napa? Demi napa? Sembarangan banget yakin ya Allah. Karena amplop. Emangnya gue wanita apaan? Sanes demi amplop tapi demi panjenengan sedoyo. Nanti lagi meriang-meriang kayak iki benyong mangkat. Demi amplop ngecek. Moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa Allahumma. Mbak Samrotin kesing aginang lawang apa ya? Ini kata mereka. Mbak Samrotin, Mas Wastum tak paringi pirsa. Ternyata nikah niku nikmat. Ndean. Lah, nyong kan urung pernah nyicipi. Dadi niki referensinya barang dean. Tapi ternyata nikah niku 10% nikmat, sing 90% enak banget. Dean. Bukti nyata. Nyamo diceritani karo Mbak Samrotin. Wingi pada Mbak Samrotin putrane pun setunggal.
Ternyata Mbak Samrotin malam pertama karo Mas Wastum ya tetep deg-degan grogi, pating keranyas, pating kerembut barangan. Dean no diceritani mau nang Mbak Samrotin, Dean. Saking grogine Mbak Samrotin ikut cerita, nganti wetenge mules kepingin ngentut. Apa maning randa uli bujang. Rasanya ya deg-degan Bu. Saking deg-degane wetenge mules kepingin ngentut, tapi kan isin karo pengantin kakung. Akhirnya nggone kepingin ngentut dikimput-kimput. Jeneng ngentut dikimput malah ora kena dijak kompromi. Lek dikimput malah munine dawatit. Mas Wastun jawab, manise. Pengantin anyar nganti entut be mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Nang jero kamar Mbak Putri kepentutit. Mbak Kakung jawab, bar mangan batang apa? Makin niki mangkat ngaji kan dalane rokel ngono. Mbak Putri kesandung watu kakine ngomong matane pecicilan. Ora kemutan ngin gone dadi pengantin anyar. Oh makin niki Mbak Samrotin kesandung karpet. Sing kesandung karpet Mbak Samrotin sing shock Mas Wastum. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempole sing dilus-lus bokonge. Pengantin anyar nganti entut berasane nanas. Maka nun sewu Mbak Samrotin, Mas Wastum, nikah itu bukan hanya untuk setahun 2 tahun, mboten. Nikah niku mboten namung nggih 10 tahun. Nikah niku untuk sampai akhir hayat, bahkan nginjang dumugi tenggene akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Maka seorang laki-laki diperbolehkan oleh Islam memilih, bahwa tiang istri pun boleh menentukan. Jebule kita bojo ulih milih Bu. Ya jelas lah. Langgen iki Mbak Nini jawab belum tuku klambi pemilih. Tuku kipas angin yo milih. Tuku barang yo milih, apa maning ngarani bojo. Sampai tekan akhirat bahkan disuuni pertanggungjawaban. Maka laki-laki boleh memilih, wong wadon boleh menentukan. Aku dewek, angger kon milih ya jelas. Milih sing bujang, ganteng, sugih, syukur pengusaha, ahli ibadah, sing kuat imane, sing bisa mimpin kula dunya akhirate. Jenenge arane subhanallah. Kipas anginnya gede banget ya. Arane milih, langgar ora milih, setekane metu, ya malah ulie grandong anyang-anyangen. Repot, arane milih, betul Bu? Maka Islam membolehkan laki-laki memilih, wong wadon menentukan untuk golek bojo. Yang pertama kata Nabi, 5 liha, wong lanang memilih wong wadon dinikahi sebab dari wong wadone kaya raya, pinter golek duit, wong wadone wis syukur cemekel nyambut gawe, wong wadon sing pinter nyambut gawe, syukur anake wong anake wong sugih jenenge milih. Loh, jangan salah. Kanjeng Nabi dulu ketika mengkhitbah Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah niku statusnya janda 2 kali, guys. Tenang saja Mbak Samrotin, ternyata sudah dari sejak zamannya Kanjeng Nabi bahwa arane randa ulih bujang adalah prestasi.
Mbak Samrotin batin nembe pertama ki aku rasane randa arane bangga. Loh, Sayyidah Khadijah niku janda 2 kali, Bu. Tapi janda bukan sembarang janda. Sayyidah Khadijah adalah janda terhormat. Kenapa diwastani janda terhormat? Pertama, janda dari keluarga baik-baik. Yang kedua, janda sugih, saudagar kaya raya, janda pinter golek duit. Yang ketiga, walaupun janda tapi amat sangat menjaga marwahnya sebagai seorang single parent. Dan yang keempat, Sayyidah Khadijah diwastani janda terhormat karena janda ditinggal sedo, ditinggal wafat. Niku diwastani janda terhormat karena 2 kali menikah garwane niku sedo terus, Bu. Maka sing akhire karena Sayyidah Khadijah adalah janda terhormat, Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang amat sangat fantastis, mahar yang istimewa untuk melamar Sayyidah Khadijah. Maka arane wong lanang golet wong wadon digolet untuk dinikahi sebab sugih, sah-sah saja, boleh, tapi jangan jadi prioritas utama. Tapi hanya untuk pemicu semangat. Sing wadon mawon anake wong sugih atau sing wadon pun adalah wong cemekel nyambut gawe, maka wong lanang pun golet maisyah kudu semangat. Wong lanang pun ngibadah nyambut gawe kudu semangat. Loh, dulu Nabi Adam alaihissalam ketika dikeluarkan dari sorga turun di bumi, ternyata Nabi Adam niku pisah kali Sayyidah Hawa. Anje sakedap. Niki karena posisine rada benter panas, dadi ngajine menyesuaikan nggih Bu nggih. Terus umpamane jenengan kok terlalu benter panas, panjenengan mados lokasi sing ra disakeco kemawon. Walaupun panjenengan dalem nggih. Oh nggih, terima kasih nggih ya Allah, Mbah Sartina. Mbah Sartina wis sepuh tapi lenjeh nemen. Lenjeh ngungkuli mumpuni. Kula namung paring pirsa, sing sami kepanasan ataupun panjenengan radi kirang sekeco, panjenengan samangke kok mados lokasi panggenan piyambak-piyambak nggih Bu nggih. Saestu kula mewakili Sohibul Hajat nyuwun pangapunten, jenengan rawuh wonten mriki dengan segala keterbatasan beliau, tapi mugi-mugi ikhlase panjenengan dadosaken barokah pengasan dinten menika. Allahumma. Allahumma. Nabi Adam bareng mudhun teng bumi, ternyata niku pisah kali Siti Hawa. Lah bareng Nabi Adam taubatnya diterima oleh Gusti Allah, sing akhire Nabi Adam menika dipertemukan kembali malih kalian Siti Hawa. Dan ternyata ketika Nabi Adam kepanggih kali Siti Hawa, jur Nabi Adam berpikir, aduh, ki aku angger ketemu maning karo Siti Hawa, aku ngemek maning kok malah dosa maning. Tobatnya angel-angel, gara-gara ngemek Siti Hawa malah aku dadi dosa. Sing akhirnya Nabi Adam kepingin menghalalkan Siti Hawa, tapi Nabi Adam orangnya kelapa-apa. Dunya ya orang duwe, duit ya orang duwe. Sampai-sampai Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mandap teng bumi supaya maringi modal kalian Nabi Adam alaihissalam. Apa modalnya? Niku modalnya adalah berupa solawat. Sing solawat niku didadosaken mahar oleh Nabi Adam nggih nglamar Siti Hawa. Napa niku maharnya? Solawate berupa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku namanya sholawat kita kenalnya secara masyhur niku sholawat Jibril. Ternyata asli niku sholawat diturunkan oleh Gusti Allah dumateng Nabi Adam niku diwastani sholawat mahar. Sholawat mahar nikilah sing akhirnya didadosaken oleh Nabi Adam nggih nglamar Siti Hawa, sehingga ternyata Masya Allah
ternyata Nabi Adam menika pun sah kalian Siti Hawa anggenipun rumah tangganan. Saged sareng-sareng nggih Bu? Supados pengantene saged langkung ngapal nggone maca sholawat mahar, ibu-ibu ngapalaken sholawat mahar, sinaosa pengantin bodol-bodolan pengantin tetap kata-kata maca sholawat mahar. Shallallahu ala Nabi Muhammad.